Gila piton nih ngene iki. Ya apa meneh gila bocah lah. Iki apa meneh lah gitu kan fotone gola. Piton nih ya. Nah iki tante nih gitu lho. Iki bayu tuh meneh bayu lho bayu iki lho. Iki ini foto. Ora. Oh, lho kok. Ayo. Lah iki lebih wakah iki lebih tuh. Lah iki. Lah iki lho, iku meteng iki. Lah iku meteng. Wong meteng ya apa rek. Lah iku meteng iki. Mbak Sam. Mbak Sam ya. Lah iki Mbak Madiun. Iki kakek nggone berkat iki lho. Berkat iki lho. Iki kakake iki. Lah iki kakake iki. Mbak Yupa. Iki berkate akeh, Cak. Iki berkate akeh iki. Aziz. Iki berkate akeh iki. Lah iki Mbak